Kula nyuwun tulung ing bawa Mas Petro, Mas Bakok, kula aturi kendel sing bawa Pak Sarmadi. Oh nggih. Nggih. Kene pasar, kene pasar, kene pasar. Monggo. Pasar Mati. Menika yo dalang menten saking Trenggalek Jawa Timur sakmenika minangka dados guru wonten SMKI Surakarta Diningrat. Nggih. Mas Petro, Mas Bagong nggih. Oh nggih, sedika dawuh. Enggak ngandang-ngandang. Pahmi kula ndase. Oh nggih. Asal dhewe ngono. Nah. Dipun barangi Mas Sarmadi ayo. Ora ora oleh. Halo. Iya. Malah sedang kami sebenarnya Atas posisi ning penak. nggih. Halo. Maka Kangkang dulu orang dua sekaan kok. reroncen Alhamdulillah nanti gos, Pak. Sampun 3. Alhamdulillah. Wedok lanang. Oh, calon wis lanang dadi jalan. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Iya lanjut Mas Sarmadi. Saben dinten ningali hal wayangan panjenengan. Oh, alhamdulillah, matur nuwun. Sono sing gelem mirsani. Nggih. Monggo lanjut. Mara tuwa kula nggih misani jenengan. Oh iya. Nggih. Ya Allah, matur nuwun. Salah kok ora sekolah. Saya teh mesti doa ape ya. Maka Rina wengi hamung dadi ben pepuntone pantes digo tununge wong keju Mas. Geng-gengan ta. Nggih. Tununge wong manis ingkang mawe puyo matur nuwun Ki Muhammad Bayu Haji Indonesia. Seneng ngene iki. Santene sae. Dan Saya jono kasih tau juga sing barane kan dhewe. Tak bablas karo mbok kuwi dibagi Mbak Fahmi. Wah. Aja kesusu to, Mas. Mangga. Mangga yo tak nang sik. Mangga ya.
Tindak ayu dan tindak pun Mas Bundur. Apa ora penting Rok-rok Terima kasih. Terima kasih Indonesia. Kiai kok apa-apa iso. Ya turi aja tak bayi tabung ngono.